أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bagus sunai nomor niku langsung niku ke nomor pinten 9. Ini mulai apa langsung ke Ibnu Hajar al-Asqalani. Nah, tenggurasan nomor pinten? Nomor kawan ya tenggurasan. Ya bagus sunai niku sing pol ngarep nomor kawan pol ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus sunai taibab nasihat sing bangsa 2 kalimat. Wa fihi lan iku tetep ing dalem al-babi sunai salah sunate 30 apane mau ibu tanapane nasihat. Arba'atun kang papat itu akhbarun biro-biro hadis wal babi itu ini ku asarun biro-biro asar. Wan ani lan ngarepno ingsun bil akhbari lan istilah khabar. Ingsun ngarepno aqwalan nabi ing biro-biro dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bil asari lan ngarepno ingsun kan asar aqwal sahabat ing biro-biro dawuh sahabat wa tabi'in lan biro-biro wong sing anut para sahabat. Jadi kalau tak cerita kalau terus ya, terus matane kitab niki niku karangan Ibnu Hajar al-Asqalani. Niku sing ngarai kitab Bukhari. Ini daftar ulama sing dipegang al-mu'tamad itu termasuk mengbab para hadis itu pegangan Sayyid Muhammad bin Alawi nomor 7 di kitab Nabi Fathul Bari. Yang sarah lagi. Nah, Sarai Bukhari paling dipakai Sayyid Muhammad di Fathul Bari. Hadis bin Semit yang ada cerita yang teng Yaman itu wonten tiyang hadis alim mengkaji Bukhari dan sempat kepengin nyarai Bukhari. Tapi sakwise wonten kitab Fathul Bari dia ngendikan la hijrata ba'dal fath. Manane serabro ana karangan kitab sakwise kitab napa Fathul Bari. Nah, kitab Fathul Bari niku dikarang Ibnu Hajar al-Asqalani niku murite Zainuddin al-Iraqi niku sing nakhrij hadis dan Ihya. Dadi anggere kitab Ihya dicetak ora wonten takhrij hadis ning isore garis. Niku takhrij al-Iraqi. Terus Ibnu Hajar al-Asqalani ada murid namanya Zakaria al-Ansori. Alim-alim yang fikih ning mazhab Syafi'i ning era niku sinten Zakaria al-Ansori. Zakaria al-Ansori dia murid Ibnu Hajar al-Haytami. Terus dia murid Zainuddin al-Malikari kitab Fathul Bari. Ibu pangeran angersakno ngoten, mulane masyhur guyonane ulama-ulama. Ibnu Hajar al-Asqalani itu jenenge Ahmad bin Ali, tapi delalah terkenal Ibnu Hajar. Al-Haytami ini jenenge Muhammad, tapi pokoknya terkenal jenenge Ibnu Hajar al-Haytami. Zakaria al-Ansori ku alim tiyang niku riyen niku yo umure tuwa. Asline ra pati pinter dia Zakaria al-Ansori. Tapi ra pinter Zakaria al-Ansori sebenarnya ra pati pinter dia. Dekne wonten istimewa ulama al-Azhar lalah dekne ku melok serbanan nganggo napa amamah nganggo napa serban. Terus wonten tiyang nyek ngundang ya Syekhul Islam. Ini isen rapati ngalim kok diundang terus. Terus sinau tenanan, rino wengi, tirakat sinau, ngantos dadi alim alama. Nanti jadi Syekhul Islam tenanan. Jadi sangka wong dike guyonan. Nanti dadi Syekhul kondang. Barang sampai mengkodang alim di guru alim alama al-muhaddis al-kabir. Ini Ibnu Hajar al-Asqalani. Dia murid mulai cilik cerdas, walim alama al-faqih sing ahli fikih. Ini Ibnu Hajar al-Haytami.
Lalu nanti wonten tiang tangklet bareng dene alim saged ngarang kitab alim alama ya Syekhul Islam gitu. Ki wong iki mun boten ya salim tenan ya Syekhul Islam. Lima jataku doa aliman nekriron. Jenengan wong kok alime kok jenengan ngarang kitab Syarhur Raudi Fathul Wahhab kata-kata. Ini lucu. Jagal Ansori seneng guyon. Ulama tertua dalam Islam namun Jagal Ansori muridnya 100 tahun jeneng 100 tahun sih. Ini dikane lucu. Di anni tukik tu bena hajar ini. Kalau nggak apa lah. Di anni tukik tu bena hajar ini. Aku ora alim lu piye kan wong kok digebek watu loro. Kalau di guru ya cerdas, di murid cerdas. Foto-foto sing hajar watu. Jadi aku iku cara gabau ditumbuk mbek watu loro. Jadi mergo wong nek di murid cerdas ya susah ra karuan. Ape alim kan isin mergo muridé napa? Cerdas. Guru ya cerdas. Jadi kamane aku nasehno ilmu ning guru ya sinau, nak mulang ya sinau mergo di murid. Karena dari dukik tu bina hajar ini aku digebek waktu loro. Jadi perkarane gurune yo hajar, muridnya hajar. Lah gawe bangun alamate wong alim nanti murid alim. Cara aku murid Quran sing alim dadi dia isin gawe bangun. Lah kula mun tak isin iki dadi ora isin di sini wis ngono wayahe napa? Wayahe. Wis kodok-kodar ngono wae. Jadi Zakaria Al-Ansori alime ngoten nggo murid Ibnu Hajar Al-Asqalani. Zakaria Al-Ansori alime ngono uga murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Dadi murid kitab Fathul Mu'in. Pun ngantos di kita. Lan jenengan sing seneng ya, mesti guru-guru kita iki wong alim kabeh. Mengko nate cerita Mbah Munawir Jogja niku ngaji fikih kalian Syekh Mahfud. Ngantos Syekh Mahfud niku titip anak rupanya Gus Muhammad itu di rumah Mbah Munawir. Jadi tiang alim, hafal Quran terus dirapekno bedengan. Kalau gak ada cerita pengen keluarga Lasem, mertuanya Gus Muhammad itu muhidine Mbah Maksum. Mbah Maksum di konco kalian Mbah Munawir akhirnya di sana. Mbah Maksum gak ada Bali terus di sana. Gus Muhammad dia anak Gus Harir. Mbah Mahfud niki muridnya Sayyid Abu Bakar Sato, sing ngarang I'anatul Talib. Sayyid Abu Bakar Sato muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Mbah Mun muridnya Mbah Karim Lirboyo muridnya Mbah Hasim Asy'ari. Mbah Hasim ke Mekah paling lami ngaji kalian Mbah Mahfud napa. Misalnya ngangge sanad Alawiyin. Mbah Mun terus ngaos teng Mekah ngaji Sayyid Alawi Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaji Abai Sayyid Abbas. Sayyid Abbas ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan nggih menangi gurune Sayyid Abu Bakar Sato sing mulai anak tuh. Di guru kita niku sami, ya silsilah sami. Kalau ada kitab karangan Mbah Mahfud, Hasyiatut Tarmasi niku sekitar 7 jilid. Jenenge niku At-Ta'mimul Al-Manhalul Amin. Nyarai kitab karangane Mbah Fadl. Iya alim tenan ya Mbah Fadl. Niku karangane persis gaya kitab anak, saking suwene jadi putu murid ya, berarti Mbah Mahfud muridé. Gaya-gaya persis anak Talib. Mpun mboten buak blas. Kalau sinau detail itu persis gaya nama kitab anak Talib. Jadi wong Jawa iku alim-alim niku mulai tahun sekitar tahun 1880 ngantos 1400 iki alim-alim termasuk sing sukses kabeh. Jadi kan sampean ngerti ya baru kayak ulama-ulama. Niku nganti pemerintahan Arab Saudi Syarif Hussein niku nak ape mutusno kebijakan Arab Saudi niku yo pertimbangan ulama Jawa. Saking akeh wong alim teng mriku. Ning era niku ana Syekh Nawawi Banten, ana Syekh Mahfud Abdur Musi, ana Syekh Khatib Minangkabau, Syekh Arsad bin Abdus Somad Banjar. Wala-wali zaman angger mondok rono mesti wong alim, termasuk buyut kula niku kathah sing kabudut teng Mekah. Israyen sing Bandowi niku bae Gus Najib mertuane Mbah Mun niku teng Mekah 4 tahun dinasti kalian Syekh Mahfud, terus Mbah Muhaimin ati Mbah Bedowi. Terus Mbah Maksum, Abai Bali Maksum. Terus Kiai Sidik Bapak Ahmad Sidik sing latihan apa? Kok Islam nak tiang langsung. Ahmad Sidik niku ben Sidik niku jang budi.
Jadi wong atem sing mimpin NU niku riyen Mbah Maksum, terus Mbah Ali Maksum Roh Islam, terus Ahmad Siddiq uripe teng Jember tapi turunane Jang Noah. Wasem. Terus Hamid Pasuruan ya Hamid bin Abdullah bin Umar itu yang Budi Wasem. Iku sami Iskandar sanate lewat Mbah Mahfud. Sehingga terkenal temen iku 100 ulama Jawa. Termasuk Mbah Muhyiddin aki Mbah Bedawi. Itu dipek mantu Mbah Asy'ari. Jadi Mbah Asy'ari di mantu alim berkali-kali Maksum Ali. Jadi Ali Maksum ya alim, Maksum Ali. Mbah Ali Maksum ya tentang kabeh. Sing Maksum Ali sing aran Al-Amsilatut Tasrifiyah. Wah, ini jenis Maksum. Maksum Ali dia adik Adlan Ali sing kata toriko teng Pondok Budi. Limbang. Sukirnya terus wong alim niku Mbah Muhyiddin niku adik Badawi terus mantune Mbah Asy'ari. Lah Mbah Muhyiddin niku sing aran Samratul Raudhah, sing cikal bakale NU sing aran naskah niku Mbah Muhyiddin. Dan sampean Maulana wali zaman Mbah Asy'ari terkenal pendiri NU. Terus beliau diputu Gus Dur. Mbah Muhyiddin niku duwe kakak Mbah Bedawi di putra Mbah Hamid Bedawi. Nah, ini Mbah Hamid itu wali Gus Dur. NU kok jari wae wong Jombang, kok NU wae wong langsung jari Mbah Hamid. Karena sing gawe naskah niku sinten? Jadi artinya nak Muhammad itu Gus Dur foto putune pendiri, sira sama melok-melok ngira putune napa pendiri. Dan sampean ngerti, terus kita niku ampun bener. Dan di antara pilihan-pilihan ulama, kados misalnya Mbah Karim murid Basim murid Mbah Khalil Bangkalan niku nate ngaji teng Sido Kiri. Sausé teng Mekah ngaji Senawi Banten. Di antara pilihan naskah sing dipilih niku naskahipun Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jenenge Al-Munabbihat 'alal Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Di kitab niki ini jenenge apa Al-Munabbihat 'alal Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Pengingat siap-siap ngadepi mati. Terus ambek Senawi disarai jenenge Nasaihul Itu sampai ngerti. Jadi kitab ini dikarang dua beliau, matane dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sarai atau halul ma'ani ini dari makna di sarai syah. Kalau ini Dhul Hijjah, kalau sinaoni khatam, amin. Sering ngisi, kalau kok kepikiran mulang gitu, terus jadi kalau ulang, kalau balik cerita, kalau nggak mulang seneng, mulang sifatnya pangeran. Iqra wa rabbukal akram alladzi allamatul qalam. Allah nyifati zat sing mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Allah nyifati zat iku sifat mulang. Ciri khas mulang dia 'allamahul bayan. Nak mulang itu jadi kepenak, bayan jadi jelas. Soale wong doane wong alim sing mulang, kok wong ngalim mulang wis kondang-kondange wong. Dewe Kanjeng Nabi wong kok mulang tenanan yita aziman di alamil malakut. Nang alam malakut disebut aziman orang besar. Jadi man alima wa allama fadzalika yutan aziman fi malakutis samawati wal ardi. Wong ngalim terus gelem mulang iku disebut wong gedhe tenan ning alam langit. Amin. Tapi nak wong alim ra gelem mulang. Tapi nak dihormati tetap gelem nggo proposal ngarang itu ora pati gede. Tapi yang bumi gede, tapi nak ning langit mun boten populer, mun boten keren maksudnya. Sing keren itu wong alim mulang. Iku yita aziman. Maka Allah menyifati zat niku zat sing mulang niku wau napa? Iqra wa rabbukal akram. Pangeran iku sapa? Allazi allama zat sing mulang. Di kolam, mulane nggo pulpen iku sunat mergo Allah nyifati makhluke nak mulang iku nggawa pulpen. Allamal insana ma'lam ya. Ciri utama pangeran iku mulang barang sing wong ra roh. Lah wong alim ya diwajibno mulang sing jenenge wong ra roh dadi roh. Terus kalau jenengan iki sing untuk dongane Ibnu Hajar Al-Asqalani sampean ora perlu ndongakno beliau ning swarga ora usah mbok ndongakno nek eling ndongakno nek ora yo wis ngono ya paham ya. Sing wajib ndongakno malah beliau ning kita sing ngadepi zaman sing bulet napa. Jadi kan iki kudu dadi wali dilatih. Kalau terangno nggih, guru-gurumu Fatihah, tapi Fatihah ini Fatihah ta'zim, beliau itu guru kita, tapi rasa berlebihan.
Kok hakikate malah sing urip itu didongakno sing wis gak ono. Kok sing ngadepi coba macam-macam. Lan kula niku jarang ndonga. Wis mantep didongakno wong sing wis kabudut-kabudut. Mergo ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sering didhawuhno guru-guru kula. Sing didhawuhno guru-guru kula Nabi nate natur dawuh ala khulafai rahmatullah. Muga-muga wong sing gandani aku entuk rahmate pangeran. Iki dongane Kanjeng Nabi. Terus sahabat takok, "Wa man khulafa'uka ya Rasulullah?" Sing gandani jenengan ku sinten? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Angger wong gelem mulang murid-murid sunnahku sing wis mati, sing wis ora urip, kok ana wong mulang murid-murid iku mesti entuk dongaku dari Nabi. Paham ya? Dadi sajane sing ora buntut malah dongakno sing napa? Misal saiki wong salah kaprah. Mandungane wali dan nangis tenanan koyo waline dong luwih butuh ning dongane dene. Iku ya oleh tapi ora jelas. Ya dongakno tapi ora usah berlebihan. Donga ihda. Donga sing sifate hormat, lan disebut ihda hadiatan. Hadiah berarti kita yang menghormati leluhur. Ora kok donga sing kaya-kaya mereka butuh kita. Anak itu donga sombong. Paham ya? Mulane disebut ihda. Itu semua yang kita baca semua ini kula hadiahkan di ruhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ihda napa? Kalau ihda itu berarti kita memberi hadiah. Memberi hadiah berarti kita hormat, kita takrim. Paham ya? Nak kowe ndongakno si Abdul Qadir dengan makna kowe ndongakno. Kok ndongakno tenanan si Abdul Qadir? Dan kuburane padang. Wah, iku wonge tersinggung tenan ngene wong kok dadi wong kudu mikir donga ono sing donga napa ihda napa? Ihda memberi apa? Hadiah. Kita dongo tapi berdasar tak. Ya itu Hajar al-Asqalani itu yang dipuji-puji ulama. Terus ulama modern kalau ngerti ya Sayyid Muhammad itu setiap ngarang Al-Manhalul Latif ya, tulisannya mesti kama fi fakhil bari. Kama fi fakhil. Nah Hafiz bin Semit yang Al-Manhajis Sawi nyebut Al-Kutubul Mu'tamad fi Syurrahil Hadis. Pertama yang disebut Fathul kitab-kitab pegangan dalam pensarahan hadis. Itu disebut ya Abu Fathul Bari ini karangan Ibnu Hajar al-Asqalani. Sing beliau di karangan cilik di kitab niki napa al-musta'id napa al-munabbihat alal istiqad li yaumil ma'ad. Jadi ini al-munabbihat alal istiqad li yaumil ma'ad. Pengingat siap-siap ngadepi nanti. Lalu kira usah terus GR. Wah siap kalau Gusti. Siap sinaune tak siap matine ora usah ngono pokoke jenenge ning dunya siap ra siap ya. Siap ra siap ya. Ya soalnya ngono iku. Eling mati ku mari diakeh. Dadi kira usah kuwatir eling mati ku dhewe nabi wong kok eling akhirat mesti kafaru wa hamaru. Mesti urusane dunya paring gampang. Anggere sing uripane dunya kangelan iki ora pati eling napa. Bab sunai utai bab nasihat sing bangsa telung kalimat apa rong kalimat. Jadi ono akhbar maknane gawe nabi, ono asar maknane gawe sahabat. Faminhu mongko iku setengah saking makalah sing sunai. Faminhu ai faminas sunai, ai fal maqalatul ula. Mongko te makalah sing pertama. Jadi istilah makalah itu istilah kuno. Ya makalah jadi bahasa Indonesia. Jadi dosen-dosen dari narasumber muni makalah ora ana asal usule fal maqalatul ula. Mongko te makalah sing pertama. Minal munabbihat as-sunaiyah. Nasihat sing bangsa loro, maknane dua kalimat atau dua poin atau dua item. Ma iku perkara ruwiya, ma utai perkara faminhu mongko iku setengah saking sunai mau te perkara ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Artinya ngeten lho kula cerita Ibnu Hajar. Nak hadis teng mriki kaya ora usah mamang, wis dipilih ulama sing ahli hadis. Mergo nyarai Bukhari, kaya ora usah peduli be Albani wis yo ora level. Saiki wong-wong intelektual saiki senengane sithik-sithik nganggo tafsirane sinten. Cara wong alim-alim ta Mekah ahli hadis Albani opo tukang reparatisme. Wingi kula dadi narasumber Gus Zofur ta sarang. Ya wonten festa sangi Syria dari Sofur beliau nyaranno santri saiki kudu ahli hadis, ahli hadis nyoro dari kitab-kitab ahli sunnah hadisnya ditakhris Albani. Kabeh kok sawane do
Nah, gua agak sing contoh gue madam mereka dari juga tapi hasan. Terus Nabi yo macam-macam bilang dari kira cocok kemudian sampai kendaraan hasan ini. Khoslatan yutawi ana tingkah loro utawa kaapian loro. Ana dua perilaku, lase akan ora ana perkara iku mujud afdalu kang luwih utawa min rumah saking khoslatan. Ana barang loro sing ndak ada sesuatu yang ngalahkan abdulnya dua hal ini. Siji al-imanu billah yaiku iman kelan Allah wan nafu lan manfaati lil muslimin kedhe pira-pira wong Islam. Api-api barang dunya umuk loro siji iman nomor kali manfaati wong Islam. Jadi gawe Kanjeng Nabi sing ditulis Ibnu Hajar Al-Asqalani. Terus Syekh Nawawi Banten nambahi manfaat itu piye siji bil maqali. Kelawan omongan, saling mulang, nasihati sing apik, iku jenenge manfaat kelawan omongan. Au bil jahi to kelan pangkat. Nek iso dadi bupati kudu dadi bupati wajib. Wong saleh nek iso dadi bupati wajib dadi bupati. Iso dadi gubernur ya gubernur. Mergo nek sing dadi saleh iku pemimpin, manfaate luwih sumram. Mulane sampeyan ana pilihan bupati kudu dukung, anggere cara mbok anggap saleh kudu mbok dukung. Nek iso sine dukung ya urun, iso malah diuruni. Nanti kena ketemu bupati sing soleh, salami template bupati ini, piye-piye, sing gawa benderane Islam. Terus ini kasus Jakarta, aku kudu dukung, sing mbok anggap soleh kudu mbok dukung. Mereka nak rambut dukung, kok nak sing menang ra soleh ya repot tenan. Mane manfaati wong Islam siji bil maqal nomor au bil jah utawa kelan pangkat. Kemungkinan ketiga bil mali atau kelan duit. Sing bakat suke, niati manfaati wong Islam. Bakat kira rasa diterusno tapi ditompo ini petir nanti jadi ini sisi bil makoli au bil jahi au bil mal terus terakhir au bil badani atau kelan badan nah iso kabeh roan nono ae kerja bakti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nawawi nyritakno man asbaha man disapane wong asbaha iku isu-isuan sapa man. Ketika tangi turu layan wi ora niat sapa man azulma ing berbuat zalim ala ahadin ing atase wong siji hu kira mongko den sepuro lahu kediman apa ma perkara jana kang nglakoni sapa man. Jadi di sepuro pangeran ora kudu istighfar, kowe tangi turu ora terbersit niat menzalimi orang lain, iku kabeh salam otomatis disepuh. Mulai tangi turu niat ya Allah kula ora kepen dolim iku ya disepuro. Waman desapane wong asbaha iku isu-isu asama man yan wi khalen ya sapa man nusratal mazlumi ing nulungi wong sing dizalimi wa qada ahajatil muslim lan niat matani hajate wong Islam kanat mongko ana apa ikilah khoslah lahu ketiman ka khoslah maknane khoslah utawa kanat ana apa nusratul mazlum utawa khoslah yaiku nusratul mazlum kowe tangi turu kok niat nulungi wong lemah misale kiai tangi turu niat nyayang candalem nyayang santri sering radi duwe terus nyayang tonggo-tonggo pokoknya niati tangi turu niat siap memposisikan diri menolong wong sing digolimi lan siap memposisikan diri siap qada ihajatil muslim iku ganjarane kaat bil hajjat iku padha karo ganjaran haji mabruratin kang apik iku suwon sing diteksir melarat-melarat pokoke tangi turu ngono tangi turu langsung hasud. Mau tak tangi turu wiridan, dia tidur suka ya orang nyafaati, dia pasti, itu wiridan nopo, paham ya? Barang radit duit, dia konco suka ya orang nyafaati, wiridan ini ngono, serasa ngono, soalnya tangi turu nak melarat, niati, gue percontohan, nak melarat dia senang pangeran. Mana ada yang melarat sholat, mana cara pula sholat jamaah itu penting. Sing suka tunjuk nona wong akeh, nak aku suka lah tetap sujud nang pangeran. Yang melarat tunjuk nang wong akeh aku melaratlah tetap sujud ning pangeran. Tiga jamaah ini harus di depan umum. Lalu ketika ulama kabeh ono wong kok jamaah ning di rumah itu tidak bisa menggugurkan fardu kifayah. Jamaah itu harus di tempat terbuka dan di depan. Kalau pentingnya seperti itu. Dan wong roh nak sing sugih ya nikmati sujud ning Allah, sing melarat ya nikmati sujud ning Allah. Mulane kowe sok ben nak sugih di musala bidiralan. Cara kula kesunatane nganggo kaca, sebagian kaca terbuka. Ben wong roh nak kegiatan wong Islam paling inti niku sujud. Kudu diketokno, manjen agama iku kudu ketok. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu. Hari kok ketok ta delik.
ketok. Zuhur maknane ketok. Salat pertama dipraktekkan Nabi salat zuhur. Nabi pertama salat ya di depan umum rupane ning Ka'bah. Terus di antara kebenaran syaratnya kudu diketokno. Paham ya? Mulane nyimpen ilmu itu hukum itu. Terus wong alim tenan yo kudu ngetokno alime. Nek ora malah dilaknati pangeran. Mulane kata wong alim tawaduk tambah anake nakal-nakal. Pancen nek wong alim kudu ngetokno alime. Lah kok nek ngetokno ternyata goblok wong terus ngakoni yo leren, tapi pokoke ketokno sik. Paham ya? Nganti bareng ngetokno jebule nguling Pak, berarti ora alim. Iku pancen ngono, kula mboten sombong pancen ngono. Dawuh Kanjeng Nabi idza zuharatil fitan wal bid'u falyudhiril alimu ilmahu wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi asma'i. Dunya nek kakean fitnah falyudhir mongko ngetokno sapa alim wong alim ngetokno ilmahu gitu. Nek dunya wis rusak wong alim kudu ngetokno idhar. Paham ya? Apa-apa. Nah, gue pandai mengurus masjid, wajib masjid yang rame ini. Gue nak guling yo, karuan yang buat tesik. Maka syaratnya kebenaran kudu ketok. Paham ya? Fasda bima tu'mar. Maknanya fasda ya? Mongko ngetok-ngetok no siro bima tu'mar. Yuzhirahu ala dini kulli. Ila zuharatil fitan wal bid'u fal yuzhir. Mongko wajib ngetokno sapa al alim wong alim ilmahu ing ilmune wong alim iku. Wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Nang kadang-kadang ya ora nuduh wong, tapi kalau sering ro wong alim tawadhu, sangi tawadhu ora gelem mulang, padahal dhek di ilmu pengiran. Kata-kata nu anake nakal. Ora oleh wong alim kudu ngetokno alim. Soal tawaduk gampang, tawaduk itu diekspresikan dengan gaya yang berbeda. Misalnya kados kula sowan teng jenengan. Kula BML telah terus sopan cara pengiran. Kula sing sowan jenengan jenengan sowan kula. Naruhan mriki biasa wolong jam. Tawaduk piye kula sing sowan jenengan. Kursi ya sederajat. Kurang apane tawaduk. Sampeyan sowan kula malah repot ya. Ngel-ngel kula. Ngel-ngel. Cara kula sowan kiai niku cara kula njen parah tenan. Misale kula teng omah wis wae anak itu diparani ya Allah, sing ndolime maksud wis. Wong wis kesarene wae jenengan semula tak nikmati. Kula lateng Jogja niku anak kula SMS ora wani, bojo kula SMS ora wani nek gadur perkara wis ben all out mulang Jogja. Sekali teng omah kula ya wae santri kula sing narukan. Ya mulang tenan kula teng mriku. Sekali teng sarang nggih kula mulang tenan ning sarang. Kok mulang ning kene baru wong kene rono. Waduh. Ketemu meneh. Cara kula lho. Ya rasa tersinggung biasa wae. Niki tak terangno ben wong ngerti ngono. Gak ngono gruda, meneh diambiran jare wale sama mampir ngrepoti wong tok. Cara kula, soalnya jenengan kula wis sepuh ra iso rene. Kowe lho wis sepuh. Dadi eling-eling ya. Dadi dhuwur iku ketok, nggih dhuwur iku ketok. Mulane nek wong alim ra mulang ora iso tobat, nganti mati ra iso tobat. Senajan istighfar nganti mati ora iso. Tobate wong duwe ilmu kok ora gelem mulang tobate illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu maknane memberi penjelasan. Artinya gampangane ya ora ana ning ayat iku tobate wong alim ra mulang illal ladzina tabu wastaghfaru ora ana illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Iku lagi ditobati pengen. Jadi kena ngerasa ngalim. Yang ngalim ora kudu alim alamah gitu. Baliwani walau ayah. Jadi sing spesial kok iso nglakoni iku ulangno. Sare wong fikir. Ngerti tenan fadile fikir. Ya sik kowe ulangno. Oh, fikir ra apa-apa. Terbukti aku fikir mulai cilik nganti saiki ya ora apa-apa. Cek urip nyolemu ora terangno. Jebule fikir ora menghalangi wong lemu. Terangno ben wong roh. Bahwa fikir itu tidak menakutkan. Buktekno, ya buktekno, aku happy. Ya utang duwe, ngok mari utang ojo, buktekno. Tapi ora usah mati, paham ya. Pokoke buktekno. Ya iki jelas ya terus. Wa qala alaihi salatu wasalam ahabbul ibad ila Allah anfa'un nasi lin nas. Ahabbul ibad itu seneng, luwih disenengi kawula ila Allah. Wong paling disenengi Allah ku sapa? Anfa'un nas iku wong paling manfaat linasi maring menu.
Misalnya dia alim, iso ngaji, mulang wong. Wa afdalul amali utai api-api ngamal iku idkhalus sururi, nglebokno kesenengan ala qalbil mukmini ing atase atine wong muk. Nah niku sirine kenapa kula ngaji sering guyon. Ibadah paling apik nglebokno wong urip kasuse sakeh ngaji malah diweden-wedeni tambah nemen. Bingung utang, bingung bojo malah ngaji diweden. Mau ibadah sing apik idkhalus surur ala qalbil mukmin ngono sampean ning atine wong muk. Ngaji Nabi nate pidato tengene multazam. Wong diwedekno akhirat. Nganti nangis kabeh sahabat. Nabi nak ngendikan kan wibawa. Nangis kabeh. Pas tengah-tengah niku Jibril turun. Ya Muhammad, engkau dapat salam dari Allah dan Anda ditanyakan lima datu rukni itu ibadi. Gawe kawula aku putus asa. Nabi langsung nangis, langsung guyon. Itu sing dikane ben Nabi. Barusan aku ditegur Jibril ora oleh meden-meden kowe sing seneng. Ngono nak dosa sepuro syafaatku. Nabi itu. Lha iku terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo melok sing terakhir, wong sing melok sing pertama. Kulo melok sing terakhir, wong melok sing apa? Pertama. Ya tapi syaratnya wong alim sing wibawa, dadi guyon lagu sik mari khosya. Ojo guyone gento yo tambah nemen. Jadi walhasil wa afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Lengi-lengi jadi wa afdalul a'mal idkhalus surur. Misalnya ke makom ngene-ngene sisane ngopi-ngopi mek rokok-rokokan sementing iso guyu ya ibadah. Rokoke makruh nyenengno kanca iku ibadah. Engko aken diben malaikat sing ngitung ya ora usah melok ngitung. Paham ya? Nah isane seneng roken kaya rokok ya kaya rokok. Gus kok ngekek barang makruh niatku ikhalus surur ala kodil. Engko ora ana hitungane dhewe. Paham engko ora ana apa? Ora usah ngono. Ora usah berlebihan. Ya trudu anhu kang iso nolak sapa wong mukmin anhu sange wong mukmin liya nolak sian ing lesu. Misale nek ana sing lesu dikeimanan. Au yaksifu to iso buka sapa mukmin anhu sange mukmin liya karoban ing kesusahane. Nek ana kanca susah ya dibur. Terus ayak di to nyauri sapa wong lagu maring mukmin denan ing utang. Nek ana kanca diutang sing gak masuk akal ya saur. Aja diutang modal wah wong mlete utang 1 juta go modal dia kon nyaur ya kupon. Maksudnya nek utang-utangi lho misale rugen diutang beras 2 kilo saur. Tapi nek utange investasi 50 juta wah iku ora utang iku. Wong ngawur itu ngono. Jadi jelas ya wa afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mukmin. Mulane ra usah meden-meden kanca. Kulo nu ra cocok mbek kiai sering ngancam, "Wis ngene ilmu murah manfaat ngene-ngene." Iku mari ketakutane santri. Ya santri ya mesti salah wong santri. Iku nek ora cocok ya meneng terus mbok ancam. Ka manfaat ilmumu iku jenenge menakut-nakuti wong mukmin. Padahal api-api ibadah iku memberi kesenangan pada wong mukmin. Kulo cek eling tenan zaman Mbah Mun tesih nderek mutusno santri diboyong. Itu ada beberapa santri yang salah dan menurut aturan pondok itu diboyong. Kulo ulang lagi ada kesalahan yang menurut aturan pondok itu. Kulo cek eling pasti yai masih ikut memutuskan. Iku anggere santri soal diboyong dewe nek. Sungguh tetap santri iku dunia akhirat soal kowe diboyong aturan pondok ya aturan pondok. Mergo pondok butuh aturan, kita tetap santri iku kowe iso dadi wong apik, soal diboyong aturan pondok. Yo tenan kata sing dadi wong saleh ya tetep biasa sowan banget. Paham ya, kok bebas boyong santri, jadi dhisik diboyong. Dia ini rarido, itu jenis bikin ketakutan. Padahal api-api ibadah ikholus. Paham ya, terus ini tenang kulit jajan atau jenengan. Ada soal kayak gelo, mereka beli ya wajar, mungkin menusuk orang gelo. Tapi biasa, soalnya saya itu sebenarnya jadi wong kurang gelane Nabi Wahsi. Padahal Abdulul Khalqi, nyuwun sewu nyatane Wahsi jadi wong padahal digelani Nabi wong salah mateni saja. Kan malah ana ayat laisa lakamnal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibum. Ku hae pangeran maksudnya pura cek iso aja melok. Lalu kan orang mondok ben tak boleh. Ora tau deres rokokan ngalor gitu. Terus bar mangan nyoplok kaos, terus jangan-jangan rokokan. Oh mesti tak boleh, yakin ya. Mesti percontohan yang buruk bang ya. Tapi mesti aku ngomong, yo ini cara pondok beta. Boyong tapi aku yakin kowe entuk rahmat aku. Buktine iso lemu kok tak terang. Oh, iki jenenge ikholus.
Mulane ngaji. Jadi dia yo kereng tegas, aja kereng sing menghambat hae wong mukmin seneng mbek rahmate Allah. Piye-piye kita dikongkon seneng kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong kon eling fadle Allah, kon eling rahmati Allah. Terus falyafrahu mongko sing seneng. Lah Allah ngutus seneng kok kowe dadi kiai ngancam-ngancam kowe iku sapa? Wong Allah sing pangeran sing duwe nikmat sing ngutus seneng kok kowe ngajak wong liya. Susah, itu apa-apaan. Paham ya, jadi kudu eling. Lho soal kita kadang ngamuk ya menungso ya ngamuk lah ya. Tapi kita itu mentalnya ra ngono iku. Tetep ikhlasu surur ala qalbil mukmin. Eling-eling ya to wa afdalul a'mal idkhalu surur ala qalbil mukmin. Ya wa gawe pengenan kudu qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Nah, ini surat Yasin dia anggur wong kok ngamal apik fabasyirhu mongko kei berita gembira sirahu iman bi maghfirati wa ajri karim. Saiki wali anu wis ibadah istighfar engko ora mesti ditampa kadang atimu ora bersih. Sedekah kadang riya ora mesti ditampa. Jadi kita ora mesti jenenge manusa selawase ora tapi ora usah ngono. Soale bener wong ngamal wis fabasyirhu bi maghfirati wa ajri karim. Wes anut kula. Iki ayate ngono, fabasyir monggo ngekeki berita gembira sirahu wong sing wis ngamal. Nek wis ngamal iki berita gembira bi maghfiratin kan di sepuro wa ajrin. Ya soal kok ana masalah-masalah sing macam-macam terus biasa lah jenenge manusa. Sekarang ini soal orang sedekah kok ana riya sithik-sithik, ana wong salat pamer sithik, pancen manusa insyaallah asal mukmin alladzina yahmiluna al-arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Terus ane iki wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan wa ilma. Asal kowe mukmin tok dongane malaikat sing hamalatil arsy. Malaikat sing nggawa aras kabeh dongakno wong sing dongakno piye? Dongane apik. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan wa ilma. Gusti rahmate jenengan iku jembar. Wis awang iki salah sithik-sithik lah jenengan sepuh. Soal salah ya salah. Kadang wong alim mulang ya ujo. Engko sing ngaji ngene iki niat timbang ngomong nganggur ngaji. Wis macam-macam nak nuruti ora ideal ya ora ideal. Sopo sing dunia ideal? Imam masjid dari Istiqomah terus wedi direbut wong li. Iya ta ora? Tapi misalnya Istiqomah ya malah lucu. Kok imamnya sinten? Imamnya Pak Ruhin. Biasanya duki kadang boten. Tapi misalnya Istiqomah terus. Alumni pondok liya ora keduman mergo ambek bayi kuwi nanti watuk-watuk ya. Kulo ndek kanca kulo ndek murid bapak. Lucune ra karuan. Nate ngono khotbah iku guyu sabar-sabar perkara iki kene tuwek mau pensiun. Iyang ingkang takwa niku terus watuk. Bareng watuk terus Allah mlebu swarga. Wis kan tiyang sing takwa Allah mlebu swarga. Tiyang ingkang takwa watuk suwi terus Allah mlebu swarga. Jadi guyu sabar-sabar. Iki kok. Terus dimaksud tuh tiyang ingkang takwa Allah mlebu swarga. Lha dene tiyang ingkang takwa watuk terus Allah mlebu swarga. Jadi guru-guru pensiun, Pak. Waktu keadaan itu. Itu Istiqomah tak ngaganggu. Iya, udah jelas. Tapi ya kudu, ya khusnudzon. Ngono iku ya disepuro pengen. Wong cilik kula nu khotbah sing ketuan ngoten niku riwayat khotbah kitabe didelikno mbek kita. Sewale nanti didelikno iki apik. Kadang tek sapar ngene iki khotbah wis dibatasi dipindah sawah. Ya, bareng mulai khotbah. Wong guyu kabeh. Dene goleki kesuwen. Karena wong khotbah ora barbar. Wondes. Bocah-bocah parah tenan. Iku yo khotibe di sepuro, bocah-bocah di sepuro. Karane cah cilik iku ora pati dosa. Wis ngono to, wae Abdul Amal idkhalu surur ala qalbil mu'min. Dene nopo-nopo Kang, sampean dadi kiai keras ra apa-apa, tapi ya piye wae niati sing apik. Piye-piye tak hadis idkhalu surur ala qalbil mu'min.
Bon iku sing wong apik loro iku sing iman mek sing manfaati wong Islam. Saiki waliane wa khoslatani lan ana tingkah loro atau perilaku loro. La kang ora ana barang wujud akhbasu kang luwe elek. Makane anjasu kang luwe najis, luwe jemberi karo kuno minggu dibanding khoslata ini. Iku asyirku billah wa darru bil muslimin. Elek-elek kakoan iku sirik lan madharati wong Cek madoroti ini fi abdanihim dalam pira-pira fisike wong Islam. Au amwalihim to dunyane wong Islam. Kuwi utang ra nyaur berarti madoroti dunyane wong Islam. Yo mulane yo apa tenan. Nek utang wis akeh-akeh ben iso nyaur. Nek iso nyaur jenenge madoroti dunyane wong Islam. Fa inna jami'a awamirillah taala. Monggo sak temes kabehane pira-pira perintah Allah taala iku tarji iku bali apa awamir ila khoslatene maring tingkah loro. Siji at-ta'zimi lillah. Iku ta'zimi Allah Ta'ala wa syafaqati lan welas li khalqihi maring makhluk Allah. Barang apik ning donya mung loro, siji ta'zimi Allah, nomor loro welas mbek makhluke Allah. Kaqauli Ta'ala wa aqimus shalat wa atuz zakat. Saiki aqimus shalat berarti ta'zim ning Allah. Wa atuz zakat maringi zakat berarti syafaqah ning makhluke Allah. Zakat itu ibadah sosial. Jadi sing ngomong ngono iku ora LSM saiki kan ono soleh ritual, ono soleh sosial aneh-aneh wae. Iku sing ungkunane kuno sing ngendikan piye ibadah loro takzim lillah wa syafaqah li khalqi. Iku aqimus shalat makili takzim lillah wa zakat makili syafaqah li khalqihi. Wa qouli ta'ala anishkurli wa li walidayka. Li berarti Allah wa li walidayka makhluk. Terus ruwiyah dan riwayat an Uwais Al-Qarni, sangking Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni yang terkenal wali ini tabi ini Uwais Al-Qarni. Terus beliau menangi janji Nabi Muhammad SAW, tapi buat nanti ketemu. Dia menangi tapi buat nanti apa? Ketemu. Jadi Uwais niku guanteng, mripate biru, sampai tangga-tanggane darani si mata biru. Jadi lakopane beliau itu si mata biru. Guanteng dia. Ganteng gak ada penyakit baros. Sing ora iso ilang kecuali mau diadirham, mau sak koin sing ijo. Niku gak ada ibu niku lho, soalane kena ngurmat ibu sing sabar. Ning dinggo nang wedok iki egois, zaman perawan egois, terus mbok rapi setengah baya egois. Nganti tuwek tambah nemen, apa? Uwais Al-Qarni ku duwe ibu. Ibu tenan ya mukminah. Kabeh tanggane wis sowan Kanjeng Nabi. Lho Uwais sampe sowan Nabi ora oleh ibu. Kowe nek sowan Nabi sing ngejak aku iku sapa? Ibuke manjane pol. Mama aku yo gendong, guwanteng anak. Lha wong kok egois ngono, wong anake iku menangi Nabi pe sowan Nabi ku ora oleh. Perkarane kuwatir rene ora ono sing apa. Iki ngejak. Egois ora. Tapi mbok wis dituruti. Mergo birul walidain segala-galane. Lan kula suwun ana kiai santri boyo ngapengi wangi ibuke kudu oleh. Wong Kanjeng Nabi wae ngolehno Uwais Al-Qarni ngurmat ibuke ora sempat sowan Kanjeng. Kok terima kiai kon khidmah gurune sampai ngurmat ibuke. Kok oleh ku keliru ibu nomor 1. Mbon bapak ora pati jelas. Bapak iku egois wong lanang ora pati diridani pangeran. Wong lanang ku kuat, kok anake kon boyong dari Gus anak kula ben boyong ngewangi kula. Nek wong lanang ngomong ngono iku malaikat guyu. Wong lanang sik kemen diwangi ya. Wong lanang pria sejati ora pati butuh anak. Anak ibu pantas butuh apa? Mulane nek hati-hati mesti ibu. Ya lucu to misale koyo kula niku lanang. Anak kula mondok tak boyong ben wangi bapak kan ora keren malaikat langsung wong lanang sih yo. Yo bantu. Akhirnya Uwais Al-Qarni ku Kanjeng Nabi zaman sugeng, manjen Nabi ya Nabi tenan. Nabi ku muka siapa? Semua riwayat-riwayat itu yang sahihah itu menyatakan Uwais Al-Qarni ora tau ketemu Nabi. Memang ada riwayat-riwayat tapi tidak sahihah yang mengatakan pernah. Tapi yang kuat itu yang tidak pernah. Dawuh ning Umar ya Umar, sampeyan kowe iku ketemu wong rajulun min qarnin. Napa rajulun min qarnin? Iku goleki, terus njaluk donga. Dungane Uwais, dungane cah iku dawuh Kanjeng Nabi iku mesti disembadani pengira. Terus dawuh Sayyidina Umar, terus kula sepundi ya Rasulullah. Pokoknya anggere ana bocah tau penyakitan baros terus diilangi pangeran illa mau diadirham kira-kira sak koin sing ora ilang. Sayyidina Umar tiap ana tamu kontingen ning beberapa daerah itu dicek. Ayyukum min qarnin, apa di antara kalian ada orang koran? Bilang enggak, ya sudah.
Iya, ono tamu kafilah seperti itu. Suatu saat ono tamu rombongan ayyukum min qarnin na'am. Itu sitok-sitok mangane. Wagai. Tapi bareng delok Uwais Al-Qarni si nomor mesti iki sing dimaksud Nabi. Itu auranya luar biasa Uwais Al-Qarni. Jadi terus masyhur si nomor nangis anis yo donga terus Uwais Al-Qarni gak gelem. Perkarane jenengan sahabat Nabi, mestine jenengan pindungan kula terus si nomor cerita Rasulullah itu pesen ning aku kok nyampekno salame. Mesti dari gawe Nabi nek ketemu fa'akrihu minnis salam, aku sampekno salam. Terus ku njaluk donga akhire Uwais Al-Qarni donga. Dungo mergo diutus Kanjeng. Era Sayyidina Ali nggih nate ndongakno Sayyidina Ali. Bariku ndelok mlaku terus tiap digoleki wong ora tau gelem. Terakhir ketemu kalian era tadi. Nggih, wonten sing maca Hayyan bin Bahram, wonten maca Habban bin Haram. Niku pas ketemu dolanan teng ngene Sungai Dajjal. Jadi wali mulai dhisik ya ana sing nyuwun sewu cara lahir kok jadab-jadab mlaku ngalon. Tapi wali lho ya ora stres lho ya saiki ora jelas bedane jadab lho napa. Tapi kesuduan stres ya dosa gede. Muni wali ya goblok gede dari sembarno ora sah hukum. Ketika Hayyan bin Haram wonten maca Habban itu kita pulau niku nganggo ya. Itu langsung tidak salaman boten turun. Masyhur nih. Jadi Uwais Al-Qarni termasuk orang yang enggak mau salaman. Nanti kalau matur balik jenengan. Ulama salaman yo akeh, sing ora iku yo akeh. Nah sing ora alasane mirip Abdul bin Mas'ud, iku sing ujug dadino, sing dicucuk rawan ujug usom. Kowe gelem salaman nang jebule lho, salaman tok ora salami templek. Malah repot kok to. Sak ora usah napa? Nek nek atimu wis apik ora apa-apa salaman. Wong hasil salaman yo akeh, sing ora salaman iki apa? Mboten bisa salaman. Terus sinten dene langsung nyeluk jenenge tiyang wau, terus takok jenengan kok roh kula wasal kula niku ora tau ketemu jenengan. Ya'rifuru fi ruhak jare Uwais Al-Qarni. Roh kuwi roh. Wong nak bersih tenan, ruhe iku roh. Nah ini ketika Nabi khairul qurun Uwais Al-Qarni, api-api generasi itu sinten Uwais Al-Qarni. Itu terkenal. Itu dia khusyuk pun, guanten. Lha iku dadi wali ngono iku baru kae ngrumat ibu sing sangat egois. Wong Kanjeng Nabi dhek sugeng kok anake sowan ra oleh. Uwais ku nangis. Mergo tangga-tanggane do sowan Kanjeng Nabi cerita Nabi dene ra iso sowan mergo ibuke ndek ngrumat. Nah, dari rugen, wong tambah tua wong itu bikin tambah nemen dari macam dia tenang gitu tambah sepuh. Tapi ya iku semari ibadah kelas A dia tambah nemen ini iku. Ya gendong ibu era tidak ada. Ya seneng jadi hidung ganteng seneng resik di sini. Nambil sinter was no. Al-Qarni kalau gak ada dengane baca aloni kata. Ya kata kitab Silyatil Aulia di antaranya ada beberapa kuras sing rangno mana kita sinten Uwais Al-Qarni. Ini nak nasihati tiyang lu wong ra nangis ra iso. Semua nangis pol nabe pangeran. Dek niku sering kali boten Jumatan, mergo ra di pakaian. Sanggung jute dek niku rawani duwe popo. Angger dhewe luwes dikekno wong luwes kan. Jare alasannya aku mau disisap pangeran. Jadi wong itu macam-macam. Ono wong sing senengane sugih kaya Abdurrahman bin Auf sugih kok. Jare alasannya aku nak ra sugih ra iso nulung wong. Sugih kok. Nanti ketika Rasulullah wis wafat itu sing biayai garwane Nabi segala kecukupane sing biayai sinten Abdurrahman. Nanti kanjeng Nabi ngipeni garwane kon ndongakno Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman ngipi ketemu Nabi. Nabi ngendikan matur nuwun mergo kecukupan garwane Nabi sausé beliau wafat itu dicukupi Abdurrahman. Iku saking sugih, nak kulaan saking Sam niku Madinah itu guncang, saking banyaknya kafilah. Ora kaya kowe. Dagangan beduan rapopo blas. Iku kafilahe kok Sam tak teko. Iku Madinah iku gorek kaya ana gempa, saking akeh kafilah. Nah, ini kadang kulaan unta wis 500 unta. Nak sak untane sitok regane 50 juta ping 500 kira-kira. Mak kulaan langsung 500. Iku untane urung kafilah, urung isi. Sugih mlebet. Toh itu ya termasuk al-mubasyari nabil. Padahal sugih mlebet. Ya ana sahabat mubasyar mergo melarat kaya bilang.
Saking melarat ini swarga gak anggo karep iki anggo bahagia. Mulane hadis-hadis bila lakope mlebu swarga kok klotak-klotak jebule iku bahagia. Tekan swarga iku dek. Lho cara karfil kan nabi rapir. Kan suarane halus. Gara-gara bahagia iku akhire. Jadi sahabat dhisik lucu, dari sahabat dhisik lucu. Jenenge sinten niku? Subhanallah. Amr bin Jamuh niku pincang. Pincang nak maku singklang-singklang. Sahabat lucu-lucu. Pincang. Kanjeng Nabi di perang Uhud, ya Rasulullah kula enakno perang. Dia anak loro ganteng-ganteng. Gagah. Dan Nabi cek datar ngendikane. So, Amr anak loro iku gagah-gagah iku wae sing melok perang. Ya Pak kira usah melok perang, kita sing gagah-gagah sing berangkat perang. Dari Nabi Amr, aku dikandani pangeran laisa alal a'ma harasu wala alal a'raji harasu wala alal maridi harasu. Wong ora bincang atau bisa ra wajib. Jawabe opo lucu. Kulo ngertos Nabi nak kulo ora wajib perang, tapi kulo mbiji cita-cita ben swarga ora rasane didaki wong pincang. Gak lucu. Nabi oleh guyu ra perkarane dekne sumpah. Wa atau annal jannah bi arjati hadisen. Demi pangeran swarga ben rasane dileboni wong pincang. Iya gitu. Jadi kan kudu cita-cita ben roh rasane swarga dileboni wong goblok ngene iki. Kok penak mau dileboni Nabi mbek wong apik-apik. Ben roh rasane dileboni wong rajul. Akhirnya bareng perang mati tenan. Dari Kanjeng Nabi, aku delok Amr bin Jamuh, ya kok ubi arga di ajan. Wis iki swarga rasane didaki wong pincang. Piye gitu. Muar apa-apa dhewe pede-pede. Terus lucu ya Allah. Ora kok cara wong Jawa pincang langge insyaallah Kanjeng Nabi wonten gunane. Iku ora nang ngendikan semangat. Wa atau annal jannati arjata ya hadis. Demi pangeran Gusti, cita-cita terbesar kula niku swarga ben ora rasane didaki tiyang pincang. Oh, mulane sing yakin Gusti, nak nabi untuk swarga itu normal, wong saleh untuk swarga normal. Tapi nak tiyang ra jelas untuk swarga, niku prestasi Gusti. Dan jenengan biasanya nunjukno mukjizat jenengan. Jenengan gak adab menunjukkan keajaiban wong inna ka ala kulli syai'in qadir. Wis nak tahajud ngono, insyaallah. Insyaallah pokoke ngono. Jadi, mbak aku ya roh terus itu. Apa nak nih swarga cek pincang ora roh. Tapi dia pertama mlebu iku cek dhewe pangeran pincang. Manjen cita-citane iku ben swarga rasane didai wong. Ya mestine ning ono ditoto, tapi pertama mlebu iku. Sangar tenan, aku seneng wis sahabat-sahabat. Idene wis cepetan. Ono sing junub pas kelon mbek bojone. Wis kelon tenan kan ono panggilan perang. Langsung berangkat. Jenenge Handolah sinten? Sampai lakopane Ghasilul Malaikah. Apa Ghasilul? Bareng dekne mati tenan. Wong standare wong mati syahid kan gak usah didusi. Mboten iso apa? Didusi. Wes dipendem. Bareng dipendem Nabi ku kuat. Iku ketok anak Nabi Nabi tenan. Lalu wong tambah ngalim, tambah ngerti anak Nabi tenan. Mergo roh mukjizate Kanjeng. Wah, Nabi ku kuat. Mergo liya-liyane iku ya agar mati langsung dipendem ya biasa perlakuan malaikat standar langsung diterbangno ning gone budi swarga standar prosedur malaikat orang mati saya kan diangkat teng budi. Nah, alhamdulillah iku ora malaikate kangelan ngedusi ono sing kaget. Lha Nabi ngedusi kan rawani wong prosedure kan ra oleh mati saya. Tapi kok kabeh dilangsungan kok iki didusi gue kira malaikat bagian pemandian niku. Tapi akhirnya tak kok bojone. Kabeh cung gamane nduk kabeh sing mati saya itu langsung terbang bojoku kok ribet mereka didusi. Niku ya Rasulullah ngapunten. Niku pas sowan wonten pengumuman. Ning boten kok beratus langsung derek getengan. Mulane kaya nak junub perang kok ben didusi. Wah, jadi sahabat itu seni. Kok dekne ra kepengin terlambat ora kepengin junub Allah. Oh, bisa atus wangel lho. Oh, nek Mekah banyu wangel apa-apa angel atus sampai langsung werek barang. Ane Alhamdulillah disebut Ghasilul Malaikah.
Ya iku ketok Nabi Muhammad nabi tenan. Nanti wong sing junub pepe kok ribet. Lagu utang sama ini paling ora sesuatu malaikat ribet juga dhuwit nyauri kowe. Ya repot. Kenapa sih malaikat nyauri? Iku kaya kata wah ya repot. Dan alhamdulillah. Sampai jadi macam-macam dan lakukannya apa silul malaika. Wong sing dikisi napa malaikat. Ora berarti yo beres. Nanti kena bincang, ya nak ono perang yo melo. Iki senajan ora waktu beberapa wajib terus melok yo melok. Dari swarga ora rasane cincik wong iki. Kulo jadi cita-cita ngoten. Kulo sering ndonga ngoten. Gusti nak tiyang kae mlebu swarga niku kata, tiyang boten jelas niku kudu wonten Gusti. Yen nunjukno nak jenengan ala kuli sei qadir. Mane iki ndonga. Iki wanek-wanekno. Kaya sinten Amr bin Jamuh sinten Amr la atau annal jannah bi arjadi hadis ya Rasulullah. Kowe ora wajib perang, kowe iku ping. Ampun Nabi kula tetep ben swarga rasane dicak wong ping. Nek swarga ya sambat waduh ngene iki. Sampe yo nang swarga yo saleh gitu to. Ruya an Uwais Al-Qarni an qala marartu. Marartu liwatan ingsun sifat di siyahati ing dalam sebagian kepergian ingsun. Siyah niku mlaku-mlaku. Ya kadang-kadang wong saleh alamate saleh iku seneng mlaku. Hatta ibu dal abiduna tak terusé di antara sifatnya apa asa itu napa asa wong wedok sing apik kadang sifat pangeran saihat napa saihat muga barokah mlaku-mlaku iku saged kata ii mulane wes Al-Qarni seneng mlaku akhire saiki wong rapati wali tapi senengane mlaku-mlaku niru wali ora niru waline tapi niru mlaku di zaman akhir. Nganggo serban itu sunat juga sunat. Saiki ora niru alime tapi niru juga ya. Akhirnya jadi Dimas Kanjeng barang niku paham ya. Zaman akhir ora niru sunahe tapi niru bulet. Sing saleh ya ora apa-apa. Tapi nek ora saleh juga modus, sing ora saleh juga napa? Sira hipin ketemu klan Rasul, pendeta Rasul, pendeta riyen sederenge pendeta sing boten nglakoni tahrif. Sing ora nglakoni perubahan. Fakultu mangko matur ingsun ya Rahib ma awalu darajatin yarko hal murid. Ma iku te apa awalu darajatin tekawitane derajat yarko hal kang iso munggah ing darajat sapa al murid wong sing nambah dalan toreko. Nang darani murid, kaya kula jenengan darani murid. Murid iku wong sing arepno apik. Mulane cara Jawa santri disebutmu murid. Murid itu bahasa Arab. Wong sing arepno apik jenenge murid. Guru jenenge mursyid utawa ustaz. Nah, mulane darani murid. Murid pertama itu saya ini nglakoni napa? Iki kola roddul mazalim, yaitu balekno sifat-sifat kezaliman. Nak diutang nang nyaur, nak duwe salah nang jaluk sepuro. Wa khifatu dhuhri lan ringane geger, minat tabiati sangi grobno hak agami. Disakno urip ku seminimal mungkin ora pati di hak agami. Ko alam nasyah laka sotrok wa wada'na angka wisrok. Dosa iku apa? Allazi angqadha dhahrak. Dosa iku barang sing ngabotno geger. Kesumber kan ana yang kiamat iku dosam dikon mikul. Berarti gegerem kesel. Carane urip ya waqifatu zuhri minat sabiat. Kena ngringakno gegerem berarti ngringakno minimalno sangka hak-hak ada minat sabiat sing pira-pira hak adane. Fa inna rumangka satune kelakuan iku la yus'ati iku ora diunggahno lil abdi maring kawula apa amalun apa ngamal sing wa alihi lan iku ing atase wong tabiatun te hak adami au maslamatun tekezaliman. Wong amal saleh ora diangkat pangeran. Nak ndekne iki hak adami. Mane hak adami niku. Mane kula suwun dadi wong ora usah sing sinis sing sepanas, sing ceria. Mergo nak kowe ceria mbek kancamu akrab tenan. Umpama utang rambut saul ya ikhlas tenan, mergo akrab tenan. Lalu tak ijazahi jenengan. Kowe nak ndek kanca akrab sing akrab tenan. Baru kaya akrab tenan umpama kowe diutang ditekir iso nyaur kancam yo ridane tenan. Mulane geman utang mbek wong kenalan geman. Nak utang mbek sing wakrab tenan. Nak kenalan kan potensi ndak ikhlas sing. Amun nek wakrab tenan, ya akrab carane akrab tenan piye? Kowe sering nuluk. Taruh saja misalnya kancanan Rugen. Sering tak kei dhuwit, sering tak jajakno. Suatu saat Rugen sugih, terus aku diutang 1 juta. Paling kadang-kadang Rugen tetep mikir, sudah kowe Gus Ba mbek ngutange bisa akeh sudah kowe zaman dhisik. Carane ikhlas ku gampang. Saya nak zaman kencanan kowe iku medhit. Ketemu sok sak kadare bareng butuh tenanan, wah abot.
Kemudian disebut wa allafa baina qulubihim. Pertama urip kudu ana mu'alafah. Mu'alafah itu saling aring, saling akrab. Pentingnya akrab, engko nek ana masalah luwih gampang ri. Mane la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane illa antakuna tijaratan an tarodin. Barokah sering lomo, wong gampang ri. Ya, ada sahabat yang diutang ya, tapi gampang ri itu mergo zaman normal lomo. Zaman normal nopo? Nah, tapi nek zaman normal gak lomo ya berat. Ya iku carane ngono, di antara carane ngono. Nane eling-eling kados sahabat Ansor niku riyen pertama wong muhajirin teko iku dikakei dhuwit. Suatu saat wala-wali zaman wong muhajirin luwih sugih tinimbang Ansor. Walian wong muhajirin nulung tiyang ya ora masalah, mergo ya itu tadi. Paham ya, jadi eling-eling ya. Mulane ngendikane Nabi tahadau tahabau. Wong itu sering memberi hadiah dan saling mencintai. Bukan saling mencintai, kalau nak ono nyerempet-nyerempet hak adami, gampang saling memaafkan. Nah, tapi nak kowe medhit terus utang boleh gak nyaur, walah sing utangi gremeng. Medhit nak utang ra nyaur, napa? Padahal nak kowe di hak adami dawuh ini fa innahu la yus'adul abdi amalun wa alaihi tabiatun aw ramatun. Padahal mestinya kan ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalu sholihu yarfa. Tapi dia iso gara-gara napa? Wa alaihi tabiatun aw ramatun. Wal maqalatu tsaniyah kita maqalah sing kedua iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi alaikum bi mujalasatil ulama. Alaikum netepono sira kabeh bi mujalasatil ulama kelawan napa nglungguhi ulama utawa marki ulama. Alaikum netepono sira kabeh bi mujalasatil ulama kelawan lungguh utawa marki ulama. Ayil amilina tegese sing iso nglakoni ilmu. Wasima ikhalyamil hukama lan ngrungokno dawe tiang-tiang sing ahli hikmah. Ayil amilina tegese ahli hikmah riyen maknane ilmu manfaat lho, boten ahli hikmah sakniki dukun sakniki ilmu hikmah maknane ilmu napa? Mondok ning apa? Mondok teng hikmah. Niki sapa iku? Beli maknane ijazah napa? Jaduk. Ijazah napa? Hikmah ini teng mriki maknane hikmah boten dukun lho, boten jaduk lho. Hikmah ahli ya. Bidzatillahi ta'ala kelantase Allah ta'ala. Al-musibina kang bener kabeh fi aqwalihim dan beberapa dawe hukama wa afalihim lan prilakune hukama. Fa inna wa ta'ala mongko sak temne wa ta'ala yuhyi iku iso nguripno sapa wa alqalbal mayyita ing ati sing mati binuril hikmati lan nur hikmah. Wis kunane kuno dawe Nabi nek ati ku iso urip carane ngancani ulama. Ora iso ati urip kelawan istighfar tok mboten saged. Carane ati urip kudu bimujalasatil ulama. Ke ulama itu sing iso ngurip-ngurip ati. Mergo ulama warasatul anbiya. Jadi jelas ya alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa inna Allah ta'ala yuhyil qalba al-mayyita binuril hikmah. Ayil ilmi itu ilmu an-nafi ika manfaat. Jadi hikmah tentang bahasa hadis, bahasa Quran itu maknanya ilmu nafi kata wa mayyu'tal hikmah faqad utiya napa khairan katsiran. Kama isi kaya oleh nguripna sapa wa ta'ala al-ardo ing bumi al-mayyita kang mati, Allah nguripna bima ilmatori kelan banyu udan. Wa fi riwayat Tabrani la ing dhewe tetep ing dalam riwayat Tabrani Nabi Hanifah, jalisul kubara. Kowe kudu lungguh tokoh-tokoh sing gedhe. Tapi ora gedhe ning donya, wa sa'ilu lan takok sira kabeh ulama ing ulama. Wa jali wa khalitu lan kumpul sira kabeh al-hukama ing boro hukama. Wa fi riwayatin jalis al-ulama. Nunggu ana sira ulama ing ulama wa sahib lan ngancana ana sira al-hukama ing ahli hikmah wa khalid lan campur ana sira al-kubara ing boro tokoh sing gedhe. Gedhe dawuh maksudnya. Final ulama amung sak temne pira-pira ulama itu salah satu aksamin ono telu pira-pira bagian. Sisi ulama ufi ahkamillah. Ulama tentang hukum-hukumnya Allah taala. Wa hum ashabul fatwa. Iku sing duweni fatwa. Cara sakniki fuqaha, ini cara sakniki napa? Fuqaha. Wal ulama lan ulama bi dzatillahi taala. Ulama sing spesial nerangno zati Allah taala. Anane sing nerangno sifat-sifat Allah wa hum al-hukama. Iku sing ahli tauhid, ahli ilmu kalam. Fa fi mudakhalatihim. Monggo iku tetep ing dalam mlebu utawa sowan utawa kumpul ulama kabeh tahdibun utawa berseno lil akhlaki maring pira-pira akhlak. Li anahum Quran sak temne hukama iku asyraqatu sumlorot. Asyraqatu maknane kata tengene Quran wa asyraqatil ardu bi nuri rabbika. Li anahum iku asyraqat iku sumlorot utawa padang banget. Kados niku lho asyraqal badru alaina. Asyraqatu sumlorot banget, padang banget apa kulubuhum. Ati-atine para hukama di ma'rifatillah lan ma'rifat Allah taala.
Wa asraqat lan padang banget apa asroruhum sariroe utawa atine, ati sing jerone ati. Dadi kulub iku ati, nek asror rahasia sing jero ati iku padang kabeh di anwari jalalillah. Kelawan nur-nur keagungane Allah. Lawal ulama utawi ulama fil kisnaini kan bagian loro. Yo ngerti hukume Allah, yo ngerti sifat-sifate Allah. Wa hum al-kubara. Iku sing gedhe tenan. Dadi ulama iku ana ulama sing tukang fikih, ana ulama sing ahli tauhid. Nek wong nguasai loro-loro disebut al-kubara. Dadi ulama papan atas. Lah nek kubara tenan iku jenenge ahli dianggap keluargane pangeran. Keren tenan. Wong kok dianggap wong nek wani kuwala tenan, wong kok wali ahli wa. Iki sekono kados dawuh Kanjeng Nabi innalillahi ahlaini. Allah di keluarga loro sinten Nabi hum ahluwah wa khassatu ahlul Quran ahluwah wa khassatu napa ahlul Quran ahluwah wa khassatu. Wong sing seneng Quran tenan, seneng ilmune Quran tenan, seneng tadabbur Quran tenan iku gelare napa ahluwah wa khassatu. Iku dadi ahline pangeran lan wong spesiale pangeran. Tapi syaratnya ini siji menguasai ahkamu berarti menguasai ilmu fikih. Nomor loro menguasai ahkamu sifatillah. Gamane cara sakniki ahli ilmu tau. Fa inna mukhalatata ahlillahi. Mongko sak temene nyampuri ahluwah. Iku taksibu. Iki iso mempengaruhi apa mukhalatah nyampuri ahwalan ing pira-pira tindak lampah saniyatan kang agung. Lawan menapu te manfaati bilah wi kelawan ningali para ulama utawa ulama ningali jenengan iku fauqa nafsi sadure manfaat bilah wi kelawan mok krungu dawuh ulama. Nah, mulane kesunatane ngaji iku yo ora nganggo siji tok, mergo nganggo siji berarti mok manfaatno lafaz. Nek iso iku yo manfaatno roh wajahe ulama. Mergo wong kuno ngendikan piye manfaat delok ulama iku sak dhuwure manfaat mok ngrungokno lafaz sangka ulama. Wan nafu bil lahzi fauqa nafi bil lahzi. Saman mongko sapane wong iku nafaat iku manfaati ka ing sira apa lahluhu apa oleh delok man nafa'a mongko manfaati ka ing sira apa lahluhu lafatin man. Wong nak wali tenan iku delok wong liya dalah mari barokah. Wa man la fala. Sing ora lam yanfa'hu lahdu ya lam yanfa'hu lahdu. Wa kana lan ana sapa Surawardi Imam Surawardi sing aran kitab Awariful Ma'arif yang terkenal ya. Sinten Imam Surawardi sing aran kitab Awariful Ma'arif. Iku yatufu iku senengane mubang-mubang sapa Surawardi sibak di Masjidil Khif. Ana ing panggonan Masjid Khaif no Masjid Khif ana maca Khaif ana maca Khif sami. Pokoke anggere teng kira asap ayu gampang pala takufi doikin mimayam kurun. Angger doikin ya ora maca dikin mergo angger ana ya iku potensine tetep doikin ya potensi dikin mergo limunasabatil ya napa limunasabatil ya mulane ngaten khif ana sing maca khaif walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kudi walana khairul anami abu saterusé kula nate iki ketemu masjid itu masjid sing teng Mina terus riyen semua nabi nak badhe sowan teng Ka'bah niku itikafe teng Mina. Mergo nak sowan ning Ka'bah rawani dianggep Ka'bah iku kerajaan, mok mereka ning pelatarane kerajaan. Ngene iku jenenge Mina. Mulane kata wali-wali muka safa nak ketemu para nabi haji niku teng pundi? Mina. Mulane kula niku syukur sangat nate sinau al-asr, an-nasr fil qiraatil asr. Kula pas haji sinau qiraah asron teng Mina. Tapi kula nu anggere dalu niku kepengin roh meskipun kula mboten ngalami mukasafah tapi kula kepengin kumpul mengasari nubuwah jadi mlaku-mlaku teng Masjid Khaif mulane teng Birgal dibagakno teng dibak napa walanal ma'la wa khaifu mina dadi ma'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal faitu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun Kalau nanti saya kira roh, kena apa diban kok wakun-wakun. Sakjane niku cara riwayat itu wakun zakini. Tapi kabeh wong maca wakun-wakun nentang wong akeh ora apik. Akhir aku ya melok goblok wakun-wakun ngono ae. Lah iki kula niku ya bingung. Kula niku kan dadi wong alim apike wis koyo kula niku wis ora usah kakek ngomong wis meneng ae. Kula niku ya bingung tenan. Maknane wakun-wakun ya ora roh tenan. Kita kula niku wakun zakini. Tapi wong muni wakun-wakun kabeh kalau wakun-wakun wong ya ora mlayu wae wong ngono kok geger. Cara kula ya mungkin bener naskah wakun-wakun. Mergo wong Arab diadat tauhid.
Tauhid itu lafaz diulang. Wa ma minat tauhid lafziyun yaji mukarraron ka kaulikat genji. Dadi cara ilmu nahwu nek kepengin tauhid itu muni kum ukut diulang 2 kali. Lah nek ngono berarti kun. Paham ya kun. Jadi wong bisa UPDP. Mulane aku suwun ambek ulama dhisik. Jadi nak mendikan itu na'riful fatha. Na'rifu kenal kita al-fatha ing hamparan tanah sene Mekah. Hamparan sene Mekah jenis napa tanah napa fatha. Na'riful fatha wa ta'rifuna tanah sak fatha yo kenal aku. Aku yo kenal tanah iki yo kenal aku. Jelas alamatnya jelas, statusnya. Nanti kula niku umroh tahun 2009. Niku sinau Bukhari London ning gone pinggire mindare Nabi. Saka niku kula cilik. Aku ya kono bojoku. Di aku ora ngarah sering nang Mekah. Oke ergo. Saka sing Madinah mesti kangen aku. Mergo biasane wong kaji ku nak London ngampun aku mesti nang. Dadi paling deling-eling kok ana wong London sinau amun. Nak saka iku ora ndongakno aku yo kliru tenan amun. Mergo disendiri go ngantuk wong iku pirang-pirang tak sendeni sinau kok ora eling bangkune aku ngene lho. Lho niku pas dalah iki mek saka niku Pak Hasil terus kula saged haji 2013. Nanti saya iki eling mek saka iku kula wingi mbek Hasan. Tak golek saka. Dadi wis kenal aku kan saka iku. Tak takoki ra kenal kuwe, mulane ora ndongakno paham ge. Dadi syarat ibadah iku kudu pede nak ariful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Dadi kok nak haji ning Ka'bah. Eling lho mbek kula. Awas tak ra eling kudu muni ngono ben kenal. Kok nak kenal didongakno. Dadi syarat ibadah iku Ka'bah ya kenal kowe ya kenal. Ya, tapi yo kowe nak ra makome iku yo aneh ngomong ngono paham. Tapi nak makome yo muni ngono. Na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Namuni wal baitu taibatu wa ya'lafu akrab apa baitu wa nak ingsun. Wah akrab kabeh aku saiki dikali. Dadi namane wal baitu taibatu ya'lafu iku akrab. Ulfah iku ana apa? Nah tapi sing aran iku pancen putu-putune Nabi nang ngendikan walana khairul anami aku dhe api-api bapak. Lah kowe rasa melo-melo nek iku ora melo nek iku ora usah. Apa terusno mergo kok diprotes wis kabeh. Kowe sopo? Lan sing ngomong ngono sing gawe ngono ben Habib Syekh pantes walana khairul ben Habib Syekh Habib Anis kok sing Habib. Nek kene ngomong santet-santet ngono walana khairul anami aku. So nak kula iki bapak apik, nek makome maknane apik ora sirik, paham ya ora apik. Ketua itu bosen ya kelas-kelasan. Lalu kula niku mulai alit niku apal dika. Oh iya maksudnya alit niku umur 17, 18, riyen teng sarang niku paling seneng apal dika. Gara-gara diceritani Mbah kula jenenge Fatimah. Fatimah niku abae jenenge Idris bin Umar bin Arabi. Niku sanane Mbah Hamid bin Abdullah bin Umar. Niku tak takoki irin kula pas papat SD. Sering kula dijak sowan Mbah Hamid. Nggih boten basa Mbah kula misan. Teng Lasem lesan. Nak ngomong Kak Hamid itu nganti jadi wali, hari mergo dhisik senengane sinau tiba mbek berjanji iki. Di kula teng sarang niku nanti hafal to tiba. Gara-gara diijazahi bapak mbah kula Fatimah itu kan sering maca tiba. Tapi kula berhubung mondok sarang kan sarang seneng ilmu dadi sak maknane niku. Mana kula hafal tiba. Al-Hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil Akhbar qala alamani Abi Tawra ta ila Sifron wahidan kana yakhtimu wa yakhlu. Di antara tiga makalah ngoten. Terus seneng wae napa? Ma'riful fatha wa ta'rifuna. Ma'rifu kenal kita al-fatha hamparan tanah ini Mekah. Wa ta'rifu yo tanah itu kenal aku. Wa sofa lan gunung sofa. Wa sofa wal baitu lan baitu wa ya'lafuna. Mulai ma'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Walana al-ma'la lan aku itu duwe tanah ma'la ngene iki sing dados kuburan sinten Sayyidah Khadijah. Wa khaifu minalan aku kenal banget ambek jenenge khaifu. Dan iku ngene Imam Syafi'i riyen sinau fikih adi alime ngoten itikafe teng masjid Khatimi. Kulo nate alhamdulillah nate sinau kitab An-Nasr fil Qiraatil Asr. Jadi kulo minau ora paham gara-gara teng Mina patang dino niku namung sinau tok. Mergo para nabi nek badhe teng Mekah niku itikafe teng Mina. Ya, dadi wong kudu roh ngono kok ning Mina men mangan terus ngeluh ketelap katering ya Allah kajelek. Mun nak wong awam pantes wis kiai kok gekeh. Kiai kok pemangan tuh, urung waduh, wayanane ra mutu. Lha iku nabi-nabi sing ning kono celek dia.
Aku liwat-liwat rasi salami tau apa men golek gedang. Ya tapi yo niku yo wong kaji wae, nek wong awam pantes. Kulo ni yakin mboten iso. Kulo nate kelaparan, maksud kaji kulo kasih plus. Pas mina. Iki gara-gara niku wong do antri mangan kulo lagi ya antri yo rada isen. Terus wong kok antri pakanan kulo isen ben nabi yo. Oh iki nak tenan nabi-nabi rawuh terus ndelok aku pas antri mangan wah sini wong tenan. Akhire kulo mau njupuk gedang sitok terus sinau kitab An-Nasr. Nak tepak yen untuk mangan ora yo wis. Dadi aku ku kuwatir nek pas nabi-nabi liwat tenaga kula yo ora mukasabah. Tapi kula percaya nek nabi mesti haji. Niku hadis sahih. Semua hadis menjelaskan tiap musim haji para nabi haji. Akhirnya kula sinau. Mek gedang sitok tok. Yes, mantap seramangan rapopo sinau. Kula niku ana momentum, kula ngerti iki jame nabi liwat kan kula mau sering maca hadis. Ngerti lah jam-jame napa? Liwat kira-kira jam samene jam. Akhirnya delala kesane pengiran kalau sinau mek khatam wonten sing gawana. Bapak belum makan 3 ono. Bayo selamat. Tapi nanti kelaparan kados 4 jam 3 jam tapi ora kroso. Mbok yo wong sadar ge wong kaji warang-arang kok kamen geger. Nyoal katere nek wong awam pantes engko iku kiai. Nak mulang ibu nerangno zuhud. Nek ana santri men mangan ibu amuk santri kuwaduan sinaune kapan. Sing ngomong ngono iku ya sapa? Saiki wayahe tuan nabi malah Al Qatar, mau pelayanannya enggak baik. Ya nak wong awam ngomong pantes, ora usah ngomong, iki maca napa walana al-ma'la wa khaifu mina fa'alaman hadza wa kun wa kun rasa wasil zaki di mari fitnah. Soal wa kun apa? Yo oleh wae. Tapi teng kula nu gak sarah. Nggih macam-macam. Ya kata teng burda nggih itu biasalah cara ulama wa finis khotin apa wa fi. Adeleng-eleng ya dadi ciri utama ibadah niku. Lalu kalau nanti saat ini yang datang Medina, itu mesti boleh soko tak kesina. Iya kalau willing ini kan, ini soko itu jadi simbol as-sholat tema itu disebut Nabi itu soko. Nabi Ibrahim disenangi selenden dan soko. Kalau nanti betul kitab Bukhari tangguh selenden yang Medina. Kalau ngenang bisa Imam Bukhari ini kecil, Imam Bukhari kecil itu 3 ibu dan Medina. Mana kalau nanti ngejak anak pulau 10 tahun tak ajak soal Nabi, Rian ulama itu anggar dia anak cilik itu tidak soal Nabi. Rian gampang. Dari sopo gampang. Imam Bukhari yang Uzbekistan itu tidak suara Nabi yang Medina. Kemudian Imam Bukhari gampang Mekah. Imam Bukhari orang Mekah, orang Uzbek. Ibu itu di tanah didol demi nyawa Imam Bukhari dan Kanjeng. Kalau ya rasuka, ya golek-golek. Tapi semua ada di ulama. Tapi sementing kalau soko sitok, nggak ijazah itu. Nopo soko sitok, sing kudu kenalan. Kok soko, yo. Aku Ruben, aku ibu ulama ning Jawa. Terang lo ben bangga sapa iku. Wong ora mbok terangno karir ndene ora bangga kenal kowe terangno. Aku iki termasuk ulama top ning Jawa. Jadi ke kenal aku kudu bang. Dan aku sak kira ulama, aku wong fikir top. Puluhan tahun nabung demi rene. Tapi wong fikir sing top. Engko saka iku insyaallah kenal kowe. Nek kenal kowe boleh nganggo nazuman wa na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya lafuna wa lanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun. Terus aku ini aku zaki itu semalan kula niku ora pati wani dibahan kula mari dan mau ngakeh malah. Kata jene nak wa kun lan ana sira zakin bersih sira mung zat tapi wakun wakuni wae. Cara Sidina Ali ngono ana wong alim terus ora anut mazhab wong akeh mergo ngono alim dhewe ora seneng. Sidina Ali nate debat sampai Abu Bakar, debat be Umar. Ketika debat dia kalah konsensus. Kalah napa konsensus. Dari Dewi Sidina Ali ini teng Bukhari, "Ugdu allazi takdu." Terus ana wong penggemar beliau takok, "Ya Ali, pendapat mbok cabut ta ora? Jenengan wong alim, jenenge pendapat ya gak ana kok akeh, ana kok akeh." Gak ana kok wong akeh. Fa inni la uhibbul ikhtilaf. Aku ora seneng bedani. Aku ora seneng. Ngene hasil ulama ya biasa. Umumnya kiai nganggo hem. Umumnya kiai keturunan ireng wis keturunan. Pokoke berkoyo umume apa. Ora ono ulama sing antara kubah salah ini ngono biasa. Bangun biasa. Gus Nasi maca ya biasa. Kami rata biasa. Kira biasa harus ya dimakan. Maca seru tenan apa? Kecuali kalau orang ribat tenan ya apa-apa macam. Kena ora jenenge modus. Napa? Nek ora jenenge napa? Modus. Eling-eling yo dadi enak. Tenan lho niki dawuh Nabi, wae nek kowe sujud bumi iku dadi set. Oh
Kula suwun ya jenengan kanca-kanca sing haji, nek teng Mina itu sing tenanan. Mergo malah Mina itu sing ndadekno pantese sowan ning Ka'bah. Mulane ketika Imam Ghazali kena apa ning gone Ka'bah mau tawaf ifadah. Tapi ning Mina kok nganti patang dina. Dia to bisa simpan patang dina tanggal 11 balang jambroh napa? Aqabah 11 13 13 berarti ning Mina pinten? Nggih, ana farsani kan berarti sampai 4. Itu ngedikan Imam Ghazali. Kena apa Mina kok untuk 4 hari. Itu tanggal 10 balang jambroh Aqabah terus 11 13 itu kan posisinya semuanya di mana? Di Mina. Mergo sopan-sopane wong sing sowan raja umpamane, sing sopan iku sing ning teras ora wani madhep. Madhep iku mok sedhi lu mergo ora pantes raja kok bisa omongan suwe-suwe. Iku sirine kena apa? Ka'bah sing sentral mok entuk ibadah, Mina sing ning jaba malah entuk 4. Tapi wong saiki salah kaprah mergo Ka'bah sing inti ning Ka'bah kesuwen. Nek sowan pangeran kesuwen iki ora pantes, wong sowan raja kesuwene ora pantes. Cara ulama, tapi ilmu ini sentek. Wong nek ning Ka'bah suwi ning Mina. Gak pati dijiwai mergo trimo Mina wae. Iku salah kaprah. Tapi ku yo nentang, paham yo nentang jadi sok suci, sok bener. Iki lakoni dhewe wae. Lha kula nate Jumat-Jumat tidak Jumatan teng Mekah kula mboten purun. Gak bening Mina. Mergo wau Mina ku Minanur Rahman. Dadi ngendikane para ulama, ya Allah hadhihi Mina famnun alaina bi faqir raqabah. Niki Mina. Niki peparinge jenengan. Kula suwun jenengan medhap kula saking api neraka. Eling-eling walanal ma'lah wa khaifu Mina fa'laman hadza wa kuni walana khairul anami afu. Lah niku wis kaya melo-melo. Mau nirono tok. Kon aku yakin kan repot. Walana lan kedue kita khairul anan iku duwe apik-apike manusa abot iku bapakku wong nek kowe maca kan untunge ora paham dadi ngomong ngono ora ono sing protes iki cara paham alana khairul anami aku ngaku gak mau hafif-hafif kan sing berak ngomong dikan ngono hafif ani hafif lagi to anu nang niku kita apa anu maksudnya anu nirokno aja anu kabeh sing aran napa Abidatul Awam itu kan puisi tenan, sekarang jangan wong top tenan. Terakhir ngarang kan Nazi Mutil ka Ahmadul Marzuki, Mayan kami lisodikil, kue roh sekarang nazuman itu. Aku itu Sayyid Marzuki, Mayan kami lisodikil, maksudnya wong sing nasafe untuk asodikil, maksud mana dekat jenang. Jadi namanya ngarang kitab ya rasa ngono. Iki dikarang oleh hamba Allah. Yang banyak dosa, ngono itu ngono terakhir. Nak salah ya sepurot. Ya ngono wis kudu tawaduk gelem ra gelem kudu ora oleh yen atuman nazi mutil ka Ahmadul Marzuki majan kami iso dikil mesti pian waridal wal ulama bil kismaini fa inna mukhalata ahlillah taksibu iku iso njalari apa mukhalata ahwalan boro-boro perilaku atau tindakan sak waman la fala wa kana Surawarti yatufu fi ba'di masjidil khaifi ini khaifu Mina di Mina ana ing Mina Yata sofahu, iku ndelok sitok-sitok. Yata sofa mana ndelok sitok-sitok sopo sinten. Sopo sinten Surawarti al-wujuha ing boro-boro wajah. Delok diancang itikaf sing teng Mina, didelok sitok-sitok. Nak menawa ana sing ndelok ndekne. Mergo nak ndekne didelok wali-wali sing teng Mina, delok ane wali ning ndekne dadekno bet. Fakila moko dibawono lalu mari Surawarti fi ing dalem tasawuf wujuh. Kok jenengan amen delok ulama-ulama ku piye? Fakola mongko dawuh sapa Surawarti innalillahi sa'tamniku kagungane Allah ibadah ana pira-pira kawula sing ida nazuru nalikane ningali sapa ibad bila sahsen maring wong siji aksaduhu mongko jalari sapa ibad ru ing fakhes saadatan ing bejo wali sahabat itu sering muka mlaku ngarepe nabi nak menawa dipirsani Kanjeng Nabi wong sing dipirsani nabi mesti ya terus saiki Nabi wis ra ono Surawarti senengane mukamaku tenggene Masjid Mina nak menawa ana wali sing delok dekne nak nganti didelok para wali dekne yakin bet. Jadi dhisik pirane Mina ora ning pinggire Ka'bah paham ya dadi eling-eling ya terus ana hari-hari sing apike iku ora ning kawasan Mekah tapi teng ndi ini. Nah, tapi kowe ngomong ngono saiki ya diamuk wong akeh. Hadis endi ono bar saiki kok hadis barang. Ulama bisa luwe alim timbang kowe ledul. Ngono mbok takokno, karuan agamane walana al-ma'la wa khaifu min. Mbok yo wong kok
Oh, kapan-kapan nak kaji yo maca iku yo ben pede. Pokoke tawaf ning Ka'bah kenalan kudu. Ya Ka'bah ngaturaken tepang kula niki. Engko insyaallah nak Ka'bah kenal diceluk. Tapi ada kabar kenal jenengan sinten wah ya repot napa. Eling-eling Nabi Muhammad na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya labuna kula niku anggere Jumat ngrungokno beda-beda tiba niku nangis. Kula ibu melok tapi mesti hadir kene guru mesti kula niku seneng mbek kata-kata napa wal baitu itu ya labu saka kata ulfah. Iku akrab apa dodonan iki. Lah kula riyen niku ngerti ya, Ka'bah keduren, rondo keduren. Wis saka iku sedengan. Langsung aku ulama zaman akhir jaluke napa? Saka. Aku mandi tenan. Wong nganti saiki si eling sapa niku. Iki nganti saiki. Anggere mriko ya tak golek. Saat itu kalau kitab Bukhari dan Masjid Bukhari, ini Ibu Imam Bukhari tuku tanah teng kawasan Masjid Nabawi dan kepengen anak kecil itu dolanane teng Kanjeng Nabi. Di Bukhari kecil ditukokno tanah tenan. Akhirnya digo sinau. Pola-pola zaman dadi wong alim, alama, terus mriko abadene jenenge Masjid Bukhari. Ini sekitar 1 kilo lah saking Masjid Nabawi. Nah, itu lagi nanti etika tentu. Jadi wong dhisik itu sampai ngono, saking senenge Nabi ku anak kecil itu dibiayai itu. Saiki urunan muludan 10.000 ya Allah ya. Kadang malah ra gelem muludan ditano muludan, tambah parah meneh. Boy nek ora seneng muludan ya seneng Nabi ning bentuk liya, tapi sing muludan rasa mbok komen. Ada ndak tuntutan Nabi? Ya Nabi ra ngarah muludan dhewe, malah lucu loh. Nabi misalnya ngurusan dia malah lucu kan. Walana khairul anami agung jenengan sing bapak jenengan sinten malah bingung kabeh to. Malah kacau kabeh kan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi barakatihim ora ono zaman Nabi. Wong saiki muni Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Terus Nabi sing dibaan muni wa amitna fi tariqatihim. Mulai maknane kan bingung. Nabi dungo kepengen dikapunduti tariqatihim. Nabi sing ketua terus. Kan kacau kabeh kan. Panjen Nabi ora perlu dibah aneh-aneh wae. Bang, di boyo wong iku mikir, nek cara kula iku ya nek misale wonten tiyang sing keyakinan maulid iku ora ana tuntunan. Iki ora usah ngenyek, wis biasa. Tapi sing muni tuntutane ya aja terus digo bisnis, mulut dah laris digaku ya aja ngono. Kok terus laris-larisan apa terus apa? Laris-laris. Jadi iki jelas ya. Sinten Sirawardi ku mlaku-mlaku teng Masjid Mina nak menawa ana wali sing delok dekne. Dekne yakin nak ana wali delok wong mesti aksabuhu sa'adatan apa aksabuhu sa'adatan. Innalillahi ibatan idza nazaru nalikane ningali sapa ibad ila sahsin mari wong suci aksabu mongko jalari sapa para ibad ho ing sakhet jalari sa'adatan ing bejo. Fa ana mongko sejun atlubu golek itu dari kae mongko-mongko sa'adah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam saya bakal teko apa zaman ala umat ing atase umat ingsun. Ya firuna padha mlumayu sapa umat innal ulama sing ulama wal fuqaha lan pira-pira ahli fikih. Lan sampean bisa ora mlayu. Ana aku malah mbok goleki terus. Tapi rasa tok narukan kaduwur wis ning kene ayo aneh-aneh. Dadi alamat wong elek iku mlayu saka ulama. Nek wis mlayu saka ulama lan fuqaha fayat taliyahumullah. Mongko nyoba ing wong akeh sapa Allah bisalah sibaliatin kelan-kelan coba. Wong kok gedeng ulama itu cobane telu. Kok nang ditah-ditahno ulama. Ulama kali kawitane coba iku ngene, yarfa ngangkat sapa Allah al barokah ing barokah fi kasbi min kasbi. Mergawe apa ora tau barokah. Wasaniyatu sing kedua yusalitu ngatakno sapa Allah ala hing ngatasé wong akeh. Sultanan ing raja atau pemimpin zaliman teng zalim. Mulane nek ana wong kok nganti di bupati atau gubernur zalim nek di gubernur kafir iku ngebukti nek ora barokah. Mergo alamate coba di pemimpin sing zalim. Ya alamate coba di pemimpin sing zalim. Misal itu wahu alaihim sultanan zalim. Mereka kafir apa parah, zalime parah malah apa? Kafir. La wasaliyat tapi sing medeni ya khurujuna minad dunya bi wairi iman. Jadi paling medeni metu sapa ngake dunya intinya diwiri imanin kelawan napa tanpa iman. Wal maqalah salisate maqalah Nabi Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man takhalal qabra bila zatin. Wong mlebu kuburan tanpa sangu minal amali sing amal asal kang saleh fa ka'anna
Kok mongko kaya numpak sapa wong al-bahra ing segara bila safinatin kelawan tanpa prau. Wong mati kok tanpa sangu ngamal, sak ngamal ngaji, ngamal sedekah iku kaya umara segara tanpa prau. Kaya riku mongko kelep sapa wong. Korkon kelawan kelep lah kang ora ana keselamatan maksud lahu kedhe wong illa biman kecuali ngejak wong yen didu kang nyelametno sapa man hu ing wong sing badhe kelep. Kama qala sallallahu alaihi wasallam mal mayyitu fi qabri ora ana te mayit di kubri dan kuburane wong iku kelakal hori kecuali kok wong sing kerem al mutawwis kang njaluk tulung. Ayo talibi tegese kang njaluk tulung li wong sing goleki li ayu wasa dadi koyo njaluk li ayu wasa maring yen to den tulungi sapa wong alam wal maqalah.